Tomro katin pananggilan, sausal wong dumetat kontrol saking gambar ke Tomro. Kinapit gambar gading. Kadilan saking perubahan jadi katulung saking mandro, kaya gumet biar sandaran yang sri norono tawau. Sakit debeng netro, mus prapteng, tebineng mono marto. Mono gawat lewat dinget kepati satu moro satu mati jal, momoro bali, mugariaran. Soko sintru wujuting mono marto. Nadani wanjiri no datar sanggeti naro bos roteng sanggi bang patung go mati. Krono keteling ron ingin sambung sunambung nanti tekan tengahin mono. Iro datar muka namun katinga langker wujuting mono marto maran diri sang broto sino ingin datar mendo saking pangerpo. Datar mundur saking geguntur. Ing cipto si grami weti babat. Naliko semantun saben silo ageng den dukiri. Wakso dan rebakan temah bubrak sangkrah wujuding mono marto wau thank you.
sing si kerenteteng kayong ngakoso si lori sang romondoyo pati ono yak sogung sang romarane kata sini ilata lagi wain tuk jauh mengenjani wang mikulun batoro bayu yang tuk akun mui dui sedulur tunggal bayu monggo titik ane sandangane podo karo aku arane Raden Bratasena laku aku kekalangan maloyo ning dhuwur alas wana manto laku ana satriya ing sandangane tanpa beda kaya aku lagi ndukiri watu mlebokake wit-wit sing gedhe weh apa iki pancen dadi kulunging mayang ora ya ana manggil ketemu karo adikku tunggal bayu nyayi mandeg dhisik nyayi kewan-kewan gede gajah badak lan sapi turuti podo kepelayu wedi karo aku iki nek wujute munyuk putih gedene mung sak jempol teko malah ngatang-ngatang ning dhuwur watu munyuk yen pancen kowe bisa tata jalmo kaya menungsa lumrah apa sebabe dene kowe malah mapan ning dhuwur watu ora mlayu kaya kanca kancamu apa ora wedi ento tekaning pati kembruan watu satu ketiban watu apa dene kembruan kun sing gedhe yen pancen bisa tata jalmo ora kaki wangsu ana pitakone Bratasena aduh Raden sewu-sewu kalpanten kula diagem mangaksami leres pangandika panjenengan nadyan kula menika wujudipun wanara nanging saged tata jalma sakata ning jalma wantah nami kula Senggono. Kowe Senggono inggih Raden sebabe apa kowe ora mlayu apa ora wedi apa mati ketiban watu Raden kula menika upami saged mlajar tentu sak kula menika mlajar kaliyan rincang-rincang kula nanging gandeng nadyan kula menika saged tata jalma nanging kula menika kaparingan inggih menika sesakit kula menika kaparingan sakit limpuh mboten sakit nglawat. Wah. Kowe limpuh. Ih, kasinggan mengaten. Nanging yen kowe ora mlayu, kowe mesti mati ketiban wit utawa kowe ketiban watu. Ngerti? Wiwit panjenengan wiwit babat menika kula sampun pasrah dhateng panguwasaning Dat Kang Nurwedat. Upami pecah kula kedah kedah sio kedawan selo melaku diri kembuhan mereksa ingin ageng pulau sampun ikhlas milo Raden sampun ngantos suge ringo-ringo monggo Raden melajeng akan dengan ibu babat ojo ngono lu kersan ibu Nadian kowe sing kelas yen kowe tekaning mati aku sing dosa mergo aku sing babat wono marto kula piye carane aja nganti kowe tekaning mati yen bisa slamet lajeng carane pun kata sundi apa kowe trimo yang kowe tak junjung tak uncalke supaya aduk saka papan kene aja nganti mati menawi jangan diko Raden lan kurun kula semanggaken malah kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene jangan diko Raden sampun mauyakaken dateng ing ngabdipun Senggono saengga kula boten pejah kedawan sila menapa dhewe kedawan reksa ingkang ageng ikhlas mboten ikhlas sabab menapa yang tiba naik kayu watu untuk luputku niatku nyelametke karo kowe kula semanggaken nanti kula semanggaken wah yo to Senggono thank you.
cilik wujudmu kowe munyuk seneng pamer. Lur. Remen pamer kados pundi? Ing atase wit sing gedhe 10 prangkul. Watu gedhene sak gubuk pencet tak junjung katon nenek. Ning bareng kowe mengsak jempol tak junjung aku ra kuat. Kowe pasang walat. Waduh, rating kula menika mboten nate pasang. Estu. Pasang sepisan mohon mboten cocok.